wiwitane anderek sang peke priyong bagus kang olah budaya soan menyang kutha gedhe lah kok diletek ngono Mas bentara terus ka yung yun selendang kuning kang saking wukir suara kurang permono ning wasesang rung rom hang rung rom marang bendoro tiasulestyo pijer ngincangake ales terus tresno sesideman thank you.
roh.